Karena beratnya seorang dalang, ya ta? Selama 6 jam duduk di atas ini 6 jam barki aku kudu ngetokne guyonan apa, barki ceritane piye, barki lagune apa. Duh piye ya penontonnya bener ucul sik ben ora buyar. Iki kudu dipiyekne. Lah iku 6 jam berpikir gitu. Pucuk rambut sampai jempol sikil bekerja semua, ya? Bekerja semua, otak mikir. Telinga ngrungokne gamelan ben ora fales. Lambe muni. Tangan ngobahne wayang, sikil njejeg keprak. Kene cek ngumpet nguyuh. 6 jam. Tapi pernah Mas pengalaman ditinggal penonton? Pernah ditinggal penonton kan? Yo pernah, tapi kan nggak semuanya toh Mas. Ya. Kan orang nonton wayang itu niatnya beda-beda. Ada sing pengen nonton ceritane, nonton sindene, gitu, buru ya? pengen delok rame bakule. Iya benar. Ora apa-apa, itu lumrah. Itu lumrah. Yang penting kita ngeladeni kabeh ben piye carane kabeh iso terpuaskan. Nah, itu. Angudari tias reriwut ora wedi ora hati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngumaladi tanwanti pinardi ploko kacurnan kang hambek juti ing ladalah Iwang suksma mangadi luwih payung ana marang Brajadanta sumrambahe para warga gung kang mapan ana kasatriyan glagah tinunu. Ora maos kaget jroning batin dene kasatriyan glagah tinunu. Sak mangke kerawuhan warangka Ngastina Paman Patih Harya Sengguni. Ingkang menika paman sak sampunipun lenggah kanthi satata kang putra kula pun Brajadanta namung arsa ngangklungaken jangwa nilingaken karana nenggara mentah sabda pangandikanipun paduka Paman Patih Harya Sengguni. Brajadanta tekaku mapan ana kasatriyan glagah tinunu kene sepisan mertuwi marang kawilujengane si Brajadanta sumrambahe para kawula ing glagah tinunu. Dene kaping pindho pun paman mung arep nakyenake kabar kang sumebar pawarta kang warata. Apa bener? Apa bener putraku Sri Brajadanta bakale kawisuda jumeneng patih ana Pringgondani, nggih. Paman lakar kaluhuran pawarta menika leres. Mbok menawi kula badhe kawisuda jumeneng patih ing Pringgondani. Dene ratunipun nuringgih ponakan kula pun Gatotkaca. Dadi kabar mau ora kleru ya, nggih. Mboten paman kosik. Ora ateges pun paman iki nyampuri urusane negara liya babar pisan ora. Nanging pun paman mung kepengin neliti kanthi permati. Gatotkaca bakal kawisuda jumeneng ratu ana ing Pringgondani dene patihe si Brajadanta. Iki mau kabeh saka panemu lan gagasane sapa, nggih? Nuwun inggih paman. Sedaya kala wau awit pirembakan saking kulawarga Pringgondani miwah kulawarga para Pandhawa paman. Musik, lah panjenenganmu didapuk dadi patih ana Pringgondani iki ya trima. Rumaos bejo kemayangan Raden Patih.
Dene kula tasih dipun paringi kapercayan kinen ndombani ponakan kula pun Gatotkaca. Kowe sik ana tetembungan aja kesusu mundhak kesluru wekasane kleru. Ngene ya Brajadenta, ora ateges pun paman kuwi gawe urup-urup babar pisan ora. Ning mung paman mung arep matur witing klapa sak lugune. Dene kowe sarujuk ya syukur, dene ora ya ora dadi baya pangapa. Ngene ya ngger sumurupa. Sak temene senadyan to Pandhawa kae kondang satriya kang sekti mandraguna, nanging Pandhawa kuwi wong sing julik lho ngger. Pandhawa kae wong julik. Mula kanggone Brajadenta mesti ora krasa yen diapusi karo para Pandhawa. Merga Brajadenta kowe kuwi wong jujur, kowe kuwi wong lugu Brajadenta. Paman Sengkuni, paduka Paman Sengkuni saged ngendika ingkang kados mekaten, menika ngagem dasar menapa, ngagem wewaton menapa? Lho, ndadakaken to cah iki. Negara Pringgandani kuwi tinggalane swargi Kang Rama Prabu Tremboko. Prabu Tremboko seda sing mateni Prabu Pandu. Pandu ki sapa ta? Pandu kuwi bapakne Pandhawa. Banjur Prabu Tremboko kagungan putra 7, cacahe ya kuwi 1 Arimba, banjur Arimbi, Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa lan Kalabendana. Saiki aku genti takon. Kakang Arimba kae mati, sing mateni sapa Brajadenta? Ingkang mejahi Kakang Mas Arimba nggih Kakang Mas Werkudara. Banjur Mbak Yumu Arimbi dirabi dening Werkudara sing mateni kakangmu anak-anak 1 Gatotkaca kuwi. Inggih paman, ngger. Yen manut pakem lho iki. Manut pakem pustaka Raja Purwa. Kudune sing menang gumanti ratu kuwi putra kang mijil lanang. Dadi sak sedane Kang Rama Prabu Tremboko disambung kakangmu Arimba. Kuwi wis pas, kuwi wis bener. Sak banjure, sak sedane kakangmu Arimba sing jumeneng ratu ki kudune kowe. Lah kok malah si Gatotkaca lho. Gatotkaca kuwi sapa? Gatotkaca ki mung kapernah putu, tur maneh Gatotkaca kuwi turun saka wadon, ora turun saka lanang. Lah kok lancang arep dadi ratu iki lho. Ya bener, Arimbi kae Mbak Yumu, ning nak anak wadon dadi ora menang gumanti ratu. Janjane sing menang ki kowe Brajadenta. Yen kowe ora gelem lagi adimu Brajamusti ya kena, Brajalamatan ya bisa. Ha kok malah si Gatotkaca iki lho. Kuwi cetha yen ginawe gawe nyebrang saka pakem. Mula mumpung durung kebacut, ayo saiki dipikir bareng-bareng. Kabeh mono sejatine wis dadi sanggit rungsiting para Pandhawa. Supaya Pringgandani kuwi dadi negara jajahane para Pandhawa. Masa kowe ora krasa ta Brajadenta? Kowe kuwi telek dibungkusi, mripatmu melek ning kowe kuwi diapusi. Kowe diem-yem dadi patih supaya ora ngundat-undat kalungguhan Ratu Pringgandani. Gur derajat patih ki badhokan apa to? Patih ki badhokan apa ing ngatasé sing menang dadi ratu ki kowe. Ning kowe malah trima dadi kesete bocah wingi sore si Gatotkaca. Apa kowe wedi, Ngger? Kowe wedi karo si Werkudara? Werkudara kae upama kewan, kae iki kewan jaran, katone sekti, katone rasa, ning bodho gampang dikendhaleni. Paman Sengkuni paman, piye cah bagus? Sejatosipun kula menika inggih sampun mendem rasa serik dumateng para Pandhawa paman. Utamanipun Kakang Mas Werkudara. Nanging upami kula badhe mbalela, ibaratipun kula gajah sampun boten gadah lali, ibarat manuk sampun boten gadah swiwi paman. Aja nglokro ya cah bagus. Purwa dadi kutane sing dadi ki bukti lan nyatane kok le.
Sejatine sing gedhing keburu sengit karo Pandhawa ki ora nggur si Brajadenta. Sing pengin mateni Werkudara ki ora nggur kowe, aja rumangsa ijen ya cah bagus. Akeh kancamu kok, Gus. Kelebu anak Prabu Duryudana. Lan Kurawane kabeh kae kuwi ya ngalap patine Pandhawa kok, Ngger. Mula Gus, yen sliramu kepengin njaluk baline negara Pringgondani, para Kurawa sing saguh mbantu anak Mas Brajadenta menapa saestu paman badhe ndukung Brajadenta menawi kula badhe balela dhateng Pringgondani paman. Lho, piye ta? Saksuwene aku iki urip ana sejarah pewayangan, Sengkuni apa tau goroh to, Ngger? Sengkuni iki apa tau mbujuki, ora tau. Sengkuni iki patih paling jujur dhewe ana jagate pewayangan. Tur maneh aku iki wis tuwa, Ngger. Aku iki wis menep, sing tak golek iki apa to, Ngger? Brajadenta. Agyat ore sangape rangu. Ore nangkul kinempit kempit. Do sangarat enaning bawana. Iwa si tukang walang ati, iwa si tukang ngena sing tias, iya si tukang kudu kering. Lagi cawawan sabda kang semewa gegering pasewakan. Kedadak praptanira Raden Kala Bendana repepeh gawe cingak ingkang samya mulat. Putra Pandhawa tata katiwisaya Indriyaksa Sara Maruta Kawana Pana Markana Samirana lan Warayang Pancabayu ong Kakang, aku sing teko Kakang. Lagi cawawan sabda rekang sumewa gegering pasewakan kathah samyana haraka abit pasakali mandhabik sira beto ing ila duni dumawaing tawang tuwang. Aja kaget aku adimu kono Bendana sing teko ya Kakang. Padha becik sak tekamu Kala Bendana. Ya Kakang. Tekaku manggih rahayune Skala. Wah, kaget aku, Kang. Bareng aku tekan kene kok enek patih minulyaning jagat utusaning pangeran manggalaning para gentho-gentho. Iblis Sengkuni ning kene, Kang. Oh lah lancang cah iki. Ngelokne wong sak penake dhewe. Adiku Kala Bendana, piye Kang? Ora perlu takon swasana nglagah tinunu Yodi.
sing baku sakwise jenak lungguhmu ana parigawe apa sira sowan ngadhep marang pun Kakang. Ngene yo Kang, sowanku mrene sepisan tilik marang Kakang lan kabeh kadang braja sing mapan ana Glagah Tinunu. Ngaping pindho aku dikongkon Mbak Yu Arimbi kowe Kakang sak sedulur braja ngabeh enggal tak derekke menyang Pringgondani. Ayo padha ngestreni anggone Gatut bakal diwisuda dadi ratu Pringgondani Kang. Kala Bendana piye? Ora susah dadak diparani, aku wis ngerti kewajibanku. Mula kowe ndisi ana laku mengko genti aku sing nyusul marang Kadang Prasyadi bareng kelawan Pati Sengkuni. Kusik. Kowe ngucap saguh ning tak sawang polatanmu kok suntrut lan basamu ngoso to, Kang? Aku ora ngoso. Pancen wis dadi wateke Brajadenta ya kaya mangkene iki. Aja nduga sing werna-werna ya Kala Bendana. Aku ora nduga kira kok, Kang. Ning nyuwun sewu lho. Tak aku mrene bareng Pati Sengkuni iki mau jujur jubriya rasane ngatiku kok, Kang. Wanti-wanti welinge Mbak Yu Arimbi sedulur gek ndang mlumpuk ngono kuwi. Gatut Kaca diwisuda gek syukuran nyambung lan ngraketke seduluran utawa silaturahmi. Aja nganti pedhot seduluran, merga medhot seduluran kuwi bakale kedosan lho, Kang. Sengkuni mrene iki atiku ora penak kok, Kang. Ngelingi lelakon sing wis-wis. Angger ana Sengkuni mesti kesruh. Sengkuni iki senengane mbok nglincipi parang apa-apa. Ngobak-ngobak banyu sing wis bening karo gawe ontran-ontran. Sumber penyakit kok arep kok jak ning Pringgondani iki apa ora kok bunuh diri to, Kang? Kowe aja duwe pikiran sing rena-rena le, Kala Bendana. Ora duwe pikiran rena-rena piye? Gelandangan politik kaya kowe kok. Kono ora mikir rena-rena. Kala Bendana piye, Kang? Tuk sumbering dredah iki ya mung Mbak Yumu Arimbi kae. Sak lengsere Kakang Arimba dadi ratu. Kenang apa? Kenang apa kok sing gumanti keprabon kok malah si Gatut Kaca? Dudu Kadang Braja liyane. Kuwi cetha yen Mbak Yu Arimbi kuwi wong murka. Mbak Yu Arimbi wong malak. Kurang penak piye Kakang Werkudara? Kurang mulya piye Mbak Yu Arimbi? Gene wong-wong tuwek ora nguman-nguman hadine, bandane wong tuwa dikukui dhewe. Wah, masalahe kecekel Kang wisan. Wah. Wis penyakit elek. Mongko kandining tumuwuh salami mong awas eling lukitaning alam aku wis ngira, aku wis duga mana yen to adimu si Kala Bendana ora bakal narimakake yen to anak Angger Brajadenta bakali mbalela, bakali gugat ana ing negara Pringgondani. Inggih Paman, nanging sampun bunder ingkang dados tekad kang sarta niat kawula. Kawula mboten trimah menawi namung dados pepatih mapan wonten ing negari Pringgondani. Awit manut pranatan utawi aturan negari Pringgondani. Kedhak turun lanang sing menang dadi ratu. Sak sedanipun Kakang Arimba inggih namung kula ingkang dados adine lanang. Brajadenta ingkang wenang nglungguhi dampar keprabon negari Pringgondani Paman. Bagus. Dadi wis bunder sing dadi tekad panggonmu bakal mbalela marang Pringgondani. Sampun Paman ya. Kurawa sing ana mburimu kulup.
Kurawa bakal uyung-uyung anyeng kuyung nganti tekan piye carane anak Angger Brajadenta bisa jumeneng ratu mapan ana negara Pringgandani. Ngaturaken panuwun Kakang, muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Dina iki kanggo bukti. Dina iki kanggo bukti yen para Kurawa bakal mbantu marang anak Angger Brajadenta. Gugate anak Angger Brajadenta tumuju mapanane Pringgandani bakal didombani kelawan para Kurawa kang wis samapta ing gati sawega ing diri bakal gugat Pringgandani amarga sing pantes lan mentes dadi ratu ing Pringgandani kuwi dudu Gatotkaca ning anak Angger Brajadenta. Matur nuwun paman Senguni. Kumreh Kang Bala lumares budaleng prawadya kuswa Yo.
Mas. Woi. Oh. Ah. Oh. Hey. Hi ho hi. Ah. Ah. As. Woi. Woi. Hi. Ah. Ah. Ho ha. As. Hi. Hi ho hi. Kandali keriting kuda trajak-trajak nanalah sakile murung masak nutri rama akhiring prawadya bala prak-prak pantri kuda anyong kriting-kriting kandali keriting kuda trajak-trajak nanalah sakile murung masak
Yo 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 yo. Hei. Otes. Hei. Oh.
samyong saraning wadya kang lumampah kumpul sajara tata tanjarup dene Rama parna ang dwaja miwang bending ungkung aresang haswatama kang minangka cucuk ing prawadya bala menika menawi kula sawang Raden Kala Bendana ingkang nembe kundur saking kasatriyan Glagah Tinunu kados pundi Raden menapa Raden Brajadanta sampun dipun kanthi wonten pringgondani hanyekseni anak Mas Gatotkaca anggenipun badhe kawisuda jumeneng Nalendra mapan wonten ing pringgondani. Iya, piye Paman Brajadanta wis samapta apa durung? Wih, adalah Panembahan. Luput saka kudangan mrucuk saka gendongan. Kok ngaten liripun kados pundi? Ngene ya Panembahan. Aku wis kelakon ngadhep Kakang Brajadanta. Kakang Brajadanta wis ndak nganti bebarengan laku ku hanyekseni wisudan Ratu Anyar. Ning tinembune Kakang Brajadanta mbalela Panembahan. Kakang Brajadanta ora sarujuk mbok menawa si Gatotkaca kang kajumenengake dadi ratu. Sing luwih mrihatinake Panembahan, ing wektu dina iki Kakang Brajadanta bakal ngrebut bali panguwasa negara Pringgondani. Janjane aku wis ora kurang-kurang anggonku ngelingake nanging Kakang Brajadanta babar blas ora gagas apa sing dadi kandhane Kala Bendana Panembahan. Iya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestungkara. Kok saged ngaten penggalihipun Raden Brajadanta. Lah ya mula kuwi kaya winalik sing dadi rasaku kok Panembahan. Aku ora gumun bisane Kakang Brajadanta mangro tinggal kaya mangkono sabab kasatriyan Glagah Tinunu mau ketekan sang provokator Pati Sengguni. Mula Kala Bendana percaya Kakang Brajadanta mesti bubar diurup-urup dikoroki kupinge karo tikus Sengguni. Hanoman malumpat sampun prabdeng witing naga sari. Mulat mangandhap katingal wanodya yukuru ageng. Paman Kala Bendana, piye Antasena? Sumingkira sawetara ya Paman. Aku bakal nyingkirake para Kurawa saka kupengane Paman Brajadanta. Mangkono Antasena. Iya, Paman. Karepen aku lan Siwa Senggana kang Hamurba lan Amisesa. Iya, Ger. Duga-duga ginawa nganti-nganti aja nganti keri ya Antasena. Sigra bala kang tumingal prancampa samya medali. Lera dadet wiloting kata danyangkong manguncang nidi menjang sang aji mijil
handedel kayuh gekono Ari sang Ramandaya Patyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh ong badha kolam tanpa tuwuk mina-mina Drajaladri mila gugu saben ari wit ladyalah durung swanggon kulumaku saka kasatriyan glagah tinunu wis kepranggulana wanara kusika seta tegese kethek kulsi putih ora pangling pendhita kendali sadaya kundalini Anoman kowe Bambang Aswatamaya pendirangan mripatmu kowe bajingan kelangan lacak sumedya laku marep menyang endi nututi sing dadi buron laronku ora ana kidang kang sarta menjangan kang lumewat ana dalan kene dudu bangsaning kewan lah sing dadi buron laronmu kala bendana kon rene patenane dina iki uga apa dosa kang sarta kaluputane Raden Kala Bendana dosane digendhong lupute diendhit wani mancasi sing dadi ature kakange ya kuwi Raden Brajadenta anggone duweni gegayuhan bakale duwe gegayuhan kepengin dadi ratu ana ing negara Pringgandani Swatama sumrupa kowe ora usah melu celeng boloten kebo latengen kowe wong jaban rangkah iki urusane para keluarga agung para Pandhawa kelawan keluarga agung ing Pringgandani kowe Kurawa wong jaban rangkah sumingkira yen isih ngeman karo nyawamu janji ora sumingkir tekan kinak babati barisanu babo babar penapa wani karo aku entek wedine karo wanine bagus gedhemu cilik dur mundhak kopat kapita kaya buntute ula tapak angin kekejero kaya manuk branjangan cengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu yen to pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh tanpa meguru wateken aji japa mantramu wateken aji japa mantramu tumpang sutebya dadam lengsati kok kuroni kowe Hei! What the? Hey! What? Ah! Hey! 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 Stop! Buat yatyamu kowe pendhita elek. As. Wet biar kowe. Wes. Wah. Oh! Ah! Bayo! Ah! Wah! Was! Ah! Bayo! Ah! Ah! Lo! O! Ah! Ah! Ho! Ho! Ah! Ah! Tai! Oh! Buat yatyamu derajat apa kowe? Lo edan. Hi. Lo ayah.
dadi pengingon-ingon kowe. P A O A waya hot E O ah wah ya hot hit hot it a wai waya ho ho wah wah menteles kowe ya ketek opo jane ah mo hey ah oh what feel it oh yo hush ah E O I E ut ah hi et hey ya hey yo hey ya hey ya ah yo ah hey ah ho cakep bekok kowe cobanen wet akut wah siji loro telu ambruk ket bentuske hantem junjung oi awas bahaya oi salin mungsuh yo A O yo A O A yo kat wait oh oh, he, ho, hey, hot way, as, hit, fire. Hit, ayo, oh. Opo godo ilang nyawamu kowe. Iya. Hot, he, oh ha, he, oh ah. Seminggat kowe. Ho, ha, hit, let it out. Oh, pediang kowe. Iya. Angel men ceklane cek gampang nyekel sinden, Pak. Hot ha hi wes it ah trolong tubak iki bongkot cocotmu kowe hit ah ayah ah wah as hop renang gana son
tan endok den palangi datan aku satriya digdaya barang mati tak ujuti satyaku jroning ati yen mati bali wang aku awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi saksi sen prawira Woi, pati. Pa. Bos. Mundur kowe. Ora mundur yen durung dadi gotongan. Ya, bagus sumbarmu kowe. Wani ndilat wis abang ngemut wis igligen kowe. Pat lho. Nah, os. Ah, et. Nyah. At. Pa, bat. Oh. Wait. Wah. Lo. Ayo, a, et.
Wedian. Ah. Sumangkah anggrus rusumbar lindu bumi gunjing kumaludo kuntur ketuk Wut ladalah dudu karepe dewi tinggal ganggang colong mlayu Anoman lan Antasena. Gatotkaca mundur lehmu dadi ratu mudhuna saka dampar keprabon negara Pringgondani. Pringgondani ratune Brajadenta dudu Gatotkaca. Anoman lan Antasena ora wani ngadepi Brajadenta. Ya, ta ya. Ngger Brajadenta, aja cilik atimu ya, ngger. Pamanmu Sengkuni sing ana mburimu kulup. Tak dombani saka mburi patenana Gatotkaca tak pendawane, ngger. Yo. manganjur langkuning angin gugur agraning arega gugur agraning arega guru gurnita kagiri kiri ing kala bendana mlayu-mlayu gawe kaget ana upum wala Kakang Brajamusti katiwasan yo Kang Kakang Brajadenta ora karenan penggalihe babakan Gatotkaca arep pinilih dadi ratu. Malah saiki Kakang Brajadenta bakal mirang kampuh jingga gajah gelar bondan kang tanpa payung, ya jagat ya dewa ya Bathara. Kamangka Kakang Brajadenta biyen wis nyarujuki kalamun Gatotkaca kang dadi ratu. Sajake Kakang Brajadenta milik Hanggendong lali. Kala bendana piye Kang? Aku tak sowan ning Pringgondani luwih dhisik. Perkara iki bakal tak aturke Kakang Mbok Arimbi. Ya, sik ati-ati yo Kang. Sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap Disti sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning
putyanira Sang Dwijawara ambrengeng lir swaraning madu brahto manung sungsarining kehambang wancine wus madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jumedhul saking Arka arsa amadani jagat dupi tatasing kamantian diwasaning Sang Hyang Arka yekti wus wancine gara-gara mijil tirta kencana